Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ono apa yang? Iki lho utang ku kudu mutae, mbuh ono apa iki? Awak ora penak koyoke. Sadaqallahu alazim. Waduh, kudu ngene apa nek iki caca. Ono apa yang? Awak mau panas ngene yang, kowe yang. Piye iki, Cek? Tak dus. Tak telepon dokter sapi. Dokter kan gak lupa. Wah, yo. Nanti aku ngene mau tak pengen dolan kecek banyu kaya udan-udan. Handphone ku ndi handphone? Mau kok dile ning ndi are? Yo. Wes ning kene ae, tak telepono. Jane aku iki lara apa ya Pak Pur? Lho kowe sing lara kok malah takok aku, kowe sing rasane. Kowe iku sing dokter tak takoki malah. Ini kan lara iku lara nyungkran di dhuwit biasa. Keluane sing do ngene ngono. Kok roh ae dokter kok roh aku ora gak tidur. Wes ndang mari, mbok ndang mari aku iso mok nyuntik tok iku. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Piye, Pri? Badhe tulung jenengan, Pak, niki, Pak. Tulung apa? Bojone kula niki lho awake panas mutah-mutah ae, Pak. Oh, ya wis aku tak rono nak ngono. Iki lagi mriksa iki pasien. Nggih, Pak, tak tunggu, Pak, nggih. Ya iya wis tak rono sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mobilan iku, Dik. Dok geret. Dokter dokter. Gampang sing kok, Dik. Dilperi tekan kene lha wong sugih kok. Ya pakaran ana dokter saiki ono dari darah. Ya sabar. Wah, panas Semarang e, Dik. Ya Allah, ya Allah. Nah, sing ngene. Sing panas kene kok mung kene, Dik. Mulai ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Oh, dhewe teko yang. Piye, Pri? Sopo sing lara? Niku, Pak. Awak dhewe guru panas. Ya, aku tak periksane ae. Guru mau, Pak. Ya, ya, ya. Oh, ini dina diperiksa karo Pak Dokter benda mari. Nanturan. Turu sik, Mbak. Sik tak periksane. Loh, Pak. Iki bojoku marang paten, Pak. Iki mah aku kok sambatan lali kok arep dengan kene. Waduh, yo. Loh, sik. Iki bojoku nek aku nang salone pirang-pirang juta, Pak, kamu bedek karo ngene iki. Cuma yo anutnya cuma piye kok ngene kabeh nang gowo. Lho kaya mau ngetuk guru nih Pak, itu kan aku jipuk ini nge Sepuluh kan, itu pengalatnya sendiri aku mau bingung.
Oh iya, iki alat iki. Karek diperiksa umum. Wong sing lara weteng kok pas sing mau periksa iki bathuke kuwi. Oh, lara weteng iki to, Pak. Tak dilo bathuke. Tamu ta terus. Iya, iya, sik ya. Iya, Bi, wis ketara. Ketara piye, Pak? Bojone iki nyidam. Wis aku pengen mangan to. Loh, iya, Bre. Jenenge wong ngidam. Kayak kepengin mangan apa iku turuti. Nek ora bojone ngilu. Ya. Ngono ya, Pak. Iya, Mbak, kudune ngono. Ya wis aku tak pamit sih ya. Nggih, siap, Pak. Nggih. Ya, yang kowe kepengin mangan apa, Yang? Mangan to. Telepono kancaku sing nggone pojok kowe lho ya. Kowe. Iya. Sakwite. Ora. Tepel mateng. Ya tak telepono dulurku lanang. Ya wis. Kesel ora tak tutup nomor tanggung. Tutup no ah. Megawe kok kowe kok. Yo pengen sing apik, anggenan duwene yo ngene iki. Tak menawa iso puas. Halo, Min. Apa ana wong jebul lho. Dulure wae, Min. Dulur, Min. Jupri. Jupri. Iya, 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 kabare, Men. Tak sekolah saya boleh keripik ya, Priyo. Maksudnya? Alhamdulillah kabare apa. Ngobrol yang kau nanya, loh. Sama kamu kok orang pantas jagungan kok di tengah tegak. Aku nyawang pola wijonu seneng, Men. Iki tanduran ombong ini, ngomong muka apa, Men? Iki? Kau pelemnya pirang-pirang, tebune kayak sawangan ini, segini, iki, yuk. Pantes nek ora oleh bantuan barang dengan hakai ngene iki kok. Aku penjaluk tulung karo kowe aku, Min. Hah? Aku penjaluk tulung karo kowe, Min. Mangan bareng dicampur klopo, Pri? Maksudte? Kowe menjaluk tulung apa? Bojoku ku. Jane meteng ngidam iki. Meteng. Digendam. Digendam sapa, Pri? Aku hamil, hamil, hamil. Hamil? Hamil, ngandut. Ngandut. Emang dua anak. Lah, perdok kapan kok bisa mateng? Kalau turu kemulan sarongku udah jalan mateng ya, Men? Mosok. Oh. Saiki bergawe ning ngendi kok? Ketok tambah ganteng ndek kae padha karo aku kok saiki malah wah kemejane jian kemejane wong su. Larang, Men, aja ganteng-ganteng, Men. Iki barang larang. Astagfirullah. Iki aku ben tuku pelem kok siji lah, Men. Tuku kok siji. Soale bojoku meteng kepengen mangan pelem. Pas iki butuh duit ana wong sugih. Kita ada pelem pelem nak kacau di pasar kita saya kamu itu 100 mesti dibiarkan ojo khawatir aku rak berlama, Mas Bro. Ya, iya. Nah, ayo tak gulik dengan wit kono. Iya, tak nanti Min yo ini kono kaya Min yo ini mas ora patek musim jadi ini larang lo yo ojo kaget. Ya lah wong sudah piroe tak bayar le men wong kanggo bojo. Nah ngono i dunungan sik kelan botok.
keguyang pertus lah maksudnya pelem sitok regane satus mung satus men ojo kuatir duit tok golek lo sing paling gede ya sekirane pelem siji orang luwes saka sak juta tak anteni ning kono men ya duit anteni ning kono dibokno mengko nek sandalem kepentongan tak kumbahno ya priyo golekno men to nek ora ana kok sitok babar dinas. Kulon-kulon kono kae ana ora ya. Endi ya? Wah. Alhamdulillah. Topo. Nah anjene rezeki ku ora ditotol pitik ora ditotol pitik ora ning endi-endi pas payu 100 kae wah kedeh kabeh-kabeh iki belum sitok 100 sepatuku sampe nek yo wis tak peneke dendang olah iki kok dibayar 100 tenan ora nek iya ya sumbut lah nek ora lak wah tiwas nibo nangi bunyak nandi mang peleme tibo nang kene nah payu 100 kena gituku sepatu tuku botok kena rambut terus senajan sitok neng sumbut mulu ngapain no film kok segini sambut ya sabar koyang ya koyang waduh ini lagi ngono gue sabar ngomong jenis film anak ibu ya ngel ya gula yang bisa sekiranya mateng dan nah aku wis kepengen loh pengen dah mangan dan nah, awakmu yo kepengen terus toh yang ora tau ket kaget iki mau iso pengen ada pengen toh ngansute kok pengen dah mangan pelem mangan lu entah ini sabar sih ya kita harus tapi kecik mau dia tak petani yang ngancen kira-kira ngantani konco suwe lah atau teko yang ya wong aku radit tuh mau mau petani aku maksudnya sing petani yang konco nem dan diundang yo bendang cepet kalau mau mana ini kebeneran apa ora men suwe banget ah men lunyu jalannya lunyu krimes Lunyu, bang, lunyu. Ah, grimes. Abot-abote didolani bola iki lho. Iya iya men, matur nuwun. Iki wong sugih tenan apa ora, cah? Mau wong sugih. Aja mok 100 dibayar. Montor. Ini delok iku masak iku bojo ini. Nek iku bojone ya ya pantes dadi wong sugih nang. Ah, montor kok gak apa-apa sing penting kok bayaran 100. Ki ngomong piye, Min?
orang iki mau tak lati, Pri. Tiba rusak. Jaga kesehatan. Iki bojone, Pri. Iya. Masya Allah. Ana yuyu supite gedhi, Pri. Maksude? Bojone kok ayo lan nemu kondi. Mancing cemburuku ngono kae, Men. Linggih sik. Aku linggih. Kene yo. Ket mau aku men ngenteni kowe karo bojoku sawane kudu mangan. Mbak. Ana yuyu kecemplung kelan, Mbak. Sampean kok ayu angsal kenalan? Welah, Mas, Mas, kenalan Siti Ayu Jakarta. Dan Mas Peleme. Iki lho jarine Mas Pri mangan nang dibayar 100. Engko masalah Pelem kari aku Pri. Aja dadi atiem yo, aku wong ora duwe. Wong ora tau metu, ora tau nguyur. Roh bojo masuk wayu niku. Wong kan ngomong tok. Men. Kecoklok iki lho. Iki piro men jaluke men? Kosek piro-piro. Wis mau nang dikok ngatak. Niku nang yo. Wong sing digugu apane, Pri? Omongi men. Nah. Kowe mau ora nak aja mok 100. Njalukmu piro tak bayar rak ngono. Ya wis 100 bayaren tak bayar, Men. Wong gedhe. Iya, iya. Wong sugih, Men. Wong gedhe. Bayaran tenan tibake. Ngono aku ragu gara-gara roh montore. Ning ben ning kene suwi lah aku ngirak-ngirik bojone gak apa-apa, salah ya ayu. Cuma lirik, Mas, aku dungu. Dungu. Dirasani kok dungu. Cengen. Semua inget ya. Gimana? Sing sopan men karo wong sugih. Maklum Pri ora tau regi. Waduh Pri, iku mateng wit Pri. Mateng wit dhuwit 100. Ya wis Pri. Peleme ndang dipecah ket mau iki aku pengen mangan pelem ora ndang mau pecah-pecah. Pecah Pri. Pecah no men kanggo bojoku men. Iya. Aja ndekne kowe ae sing mecah. Bayine njaluk aku. Iya. Tanganku rusak, Pri. Ora dituruti bayine ngiler. Nek njono golek genjik ya. Maksudte iku pecahno aku tak nek ngguri ijik. Ya men, ya men. Matur nuwun ya. Iya, padha. Sithik ae tanganmu rusak, men. Lu ngalas dolanan setan ya, Pri. Maksudte iki ikhlas lahir batin. Ikhlas, men. Wong karo ora duwe ayune. Duh, men, ngomong apa, men? Ora, Pri, ora, Pri. Ora, Pri. Cocok iki ya kanggo ne wong nyidam. Ya Allah. Ya Allah, kecutnya sambok. Kecutnya agak percaya, Mas. Udah kecutnya sambok. Loh, iku kecut yang? Kecut. Tak jajal sih. Paimen kurang ajar. Udah kok kecut.